Mbah sak upil. Wah, dukun. Dukun kada dijenenge edan aku. Aku wis edan saiki. Dukun kependhet. Iya, Kudu. Dukun cabul. cabul kun cabul. Mbah, Nggih. dukun. Nggih. Dijeni kok. Diteni kowe. Iya. Gampang tak ilangi. Kowe pepe agar tak ombene langsung sembur. Langsung sembur, Mbah. Mandi iki mesti. Langsung sembur. Langsung sebur. Ngombeni pelak langsung sembur. Mateni wong. Sampurano.